Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana biwa bi'ulum asyarari fiddara. Adabul julusi uta iku nerangaken tata kramane lungguh. Tu'rafu den kawruhi sopal bintu anak wadon. Ahya ana ta bintu niku mu'addabatun wadon kang terdidik duwe tata krama amgara mu'addabatin utawa ora duweni tata krama. Bisa diketahui biharokatnya kelawan bojone iku obahe gerake bintun wasakanate lan tenange bintun. Fa'il zamuki mongko wajib ing sira ida jalas dinalikane lungguh sapa sira opang tetapi yen to anut sapa sira hadina soiha ing kilah pira-pira nasihat. Ingkang sepindhang tuh sini siji arep yen to bagusi sapa sira hayata julusiki ing tingkai lungguh sira. Fatajlisi mongko lungguh sapa sira mustaqimatan khale jejeg sakinatan tur anteng. Latu awiji aja mbengkongaken sapa sira roksaki ing sira-sira obatan utawa badan sira. Wala tamuddi lan aja ndlojuraken sapa sira rijlaiki ing sikil loro sira. Wala tufarki ilan aja nutuk-nutuk sapa sira. Napa nutuk-nutuki. Aja nyuwarakne, aja nutuk-nutuk sira asabiake ing pira-pira driji sira. Wala tal abilan aja dolanan sapa sira autu syabbiki utawa bismi ngapu rancang aja nyapu sira nyapu-nyapu ngapu rancang sira lan asabik. Mengaitkan mempermainkan jari-jari lah au taklimnya utawa ngetoki sapa sira ing asabik amaman nasi ing dalem ngarepe manungsa. Wa idza jalas nalikane lungguh sapa sira ala kursin ing atase kursi fala tauti mongko aja nyelahaken sapa sira sakon ing kentol siji ala saken ing atase kentol utawa wentis kang meneh. Wala tuhariki malah aja ngopo-ngopaken sapa sira ing karone sak mau. Wa idza aradila nalikane ngarepaken sapa sira ang tadaya yen to ngundang sapa sira akhatan wong suwiji. Wala tusri mongko aja isyarah sapa sira ilahi maring akad bi usbu ika kelawan pira-pira driji sira bi usbu iki. Bisba iki au pira siki utawa kelawan sira-sira walakin ad'ihi tetapi ngundang sira ing akad bisautik kelawan suara sira ma'akhaf disertane alon-alone sautik. Kaila tu disupa orang larakaken sapa sira hadirina ing pira-pira hadir. Wa yalzamu kilan wajib ing sira edon khale mene apa la tamzah yen to ora guyonan sapa sira bijahan kelawan guyonan gaira laikin kang ora patut. Au tadhak utawa guyu sapa sira bila sabab kelawan tanpa sebab. Au tastaksira utawa ngekeh-ngekehaken sapa sira minal mijaz saking guyonan wadhahi lan guyu. Wa fi tafsilan ing kasben dalam tafsir ana ba'da sahabati ing sak temene setengah para sahabat radhiyallahu anhum iku lama aksaru semangsane padha ngekehaken sapa sahabat al mijaz ing guyonan. Nazala mongko tumurun apa qalu ta'ala dawla ta'ala alam ya'ni lil ladina amanu sateruse. Alam ya'ni lan ana ta ora apa narik lil ladzi Bismillahirrahmanirrahim maring wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina ang takhsha'a apa ang tasyento khusu apa kulubuhum biro peratine alladzina dzikrillahi maring zikir Allah la ilaha Allah. Wa malan barang nazala kang tumurun apa minal haqi sing hak wala yakunu lan ora ana sapa alladzina iku kalladina kaya dene wong akeh udu kang den paringi sapa alladzina alkitab ing kitab min qablu sange sadurunge ma fatola mongko dadi dawa alim ing atase alladzina apal amadu alaihim atas alladzina itu kitab apal madu mongso. Fakosat mongko dadi atos apa kulubu matine pira-pira alladzina utul kitab wakasilan utawa wong akeh minhum sing alladzina utul kitab iku fasikuna padha fase kabeh. Wa yalzamu kelan wajib ing sira edon khalimane apa la tarfain ta ora bantaraken sapa sira sautake ing swara sira bil kalami kelawan omongan.
au taktabi utawa ngrasani sapa sira ahad ene wong suci minan nas sing manungsa au tastami utawa misuhi sapa sira ahad au tafsyu utawa masyhurake sapa sira sirah ing rahasiane ahad. Wa qala teman-teman dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam al majalisu utawi pira-pira pelungguhan iku bil amanati kelawan amanah. Wala takdibalan yen orang gorohake sapa sira fi kalam iki ing dalem gorohi sapa sira fi kalam iki ing dalem omongan sira litut hiki supaya guyu akan sapa sira bi iklan kalam al hadirna ing pira-pira hadir. Wa fil hadis kasebut ing dalam hadis walun tawi kerusakan tuwon rawek enten rakawel iku liladine kaduwe liladi kate wong yuhadisu kang omong-omongan sapa aladi bil hadis iklan omongan lihat haka supaya guyu akan sapa aladi minus ing hadis al kaum ing kaum atau lihat haka supaya guyu minus ing hadis sapa al kaum fayak dipu mongko nggoroi sapa aladi walun tawi kerusakan lakote aladi iku lakote aladi walun tak kerusakan lakote aladi. Ada pada waktu duduk anak perempuan dapat diketahui apakah ia seorang anak yang beratap atau tidak beratap dengan gerakan-gerakan dan diamnya. Maka bila engkau duduk wajiblah engkau mengikuti nasihat ini. Pertama, hendaklah engkau duduk dengan cara yang baik. Duduklah dengan tegak dan tenang, jangan membungkukkan kepala atau badanmu, jangan mengulurkan kedua kakimu dan jangan pula membunyikan jari-jarimu. Begitu pula jangan mempermainkan, mengaitkan atau menggunting kuku di hadapan banyak orang. Apabila engkau duduk di atas kursi, maka jangan meletakkan kaki satu di atas kaki yang lain dan jangan menggerakkannya. Apabila engkau ingin memanggil seseorang, maka jangan menunjuk kepadanya dengan jari atau kepalamu, tetapi panggillah dia dengan suaramu yang halus agar tidak mengganggu orang yang hadir. Janganlah engkau berguru dengan cara yang tidak pantas atau tertawa tanpa alasan atau juga banyak berguru dan tertawa. Dalam tafsir disebutkan bahwa ketika sebagian sahabat radhiyallahu anhu banyak berguru, turunlah firman Allah Ta'ala, belumlah datang di alam yakni turun teko, belumlah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk hati mereka mengingat Allah dan kepada kebenaran yang telah turun kepada mereka, dan janganlah mereka seperti orang-orang yang sebelumnya telah diturunkan Alkitab kepadanya kemudian berlalulah masa yang panjang atas mereka, lalu hati mereka menjadi keras, dan kebanyakan di antara mereka adalah orang-orang yang fasik. Al-Hadid ayat 16. Janganlah engkau berbicara dengan suara keras, menggunjing seseorang, memakinya atau menyebarluaskan rahasianya. Nabi Muhammad SAW bersabda, majelis-majelis itu harus disertai dengan amanah. Janganlah engkau berbicara dusta guna memancing orang-orang yang hadir untuk tertawa. Dalam hadis disebutkan, celakalah orang yang menceritakan suatu cerita dengan berbohong supaya orang-orang tertawa. Celakalah baginya, celakalah baginya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaiki lan netepana sapa sira antara ya ing yento ngreksa sapa sira halatal majlisi ing dalam tingkai pelungguhan. Baingkana mongko lamun ana apa majelis iku majelis unsin palungguhan gembira utawa aring-aringan seneng wa fakhran tegese bungah. Fasyariki mongko ngancanana sapa sira ahlau ing ahline majelis fidzalika ing dalem mengkono-mengkono unsin wa farohin. Wal aksu tawi sakwali iku bil asik lan yo sakwali enak pelungguhane susah yo melok-melok susah. Wa ayakilan wadiya sira ang tadhake yen to guyu sapa sira wana suhalote menungsa kufi majlisi husnin ing dalem pelungguhan susah. Au tahzani utawa susah sapa sira wana suhalote menungsa kufi majlisi farohin ing dalem pelungguhan bunga. Fa hadza mongko utawi ikilah Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyaki atan haki saterusé kula isa ora ana apa hadza kumenadaki sangka mawas diri. Fada mongko tak ikhlas guyu sing panggonan susah atau susah ning panggonan seneng iku laisa ora ana apa hada iku menadaki sing mawas diri atau pengincip wala yaqatilan apa iku seimbang wa alaiklan atapana sapa sira aidon halimane ang tafsyahi yen to jembaraken sapa sira makana ing panggonan liman maring wong arodat
kang ngarepaken sapa man wadon al julusa ing lungguh likoli krana ana dawuh Allah taala ya ayyuhalladzina eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina idza qila nalikane den aturaken den ucapaken lan kudu sira kabeh apa tafassahu fil majalisi tafasu gawe jembar sira kabeh fil majalisi ing dalem pelungguhan fafsau mongko gawe jembar sira kabeh ya samangka jembaraken sapa Allah Gusti laku maring sira kabeh wa angtu amilan yen to arep ngamalaken sapa sira jalisatake ing pelungguhan sira muamalah lawan ngamalan bakot muamalah hasanatan kang bagus akur gawe muamalah tabtasi mina kale mesem sapa sira laha maring jalisatak wa tusgilan nengklengaken sapa sira ila kalamiha maring omongane jalisatakimu wala tusawisinan aja ngridu sapa sira alih ing atase jalisatak wa tahtari minalan mulya akan sapa sira kulaman ing sekabehane wong tahduru kang hadir sapa man fil majlis ing dalam pelungguhan wala sia menapa maneh walidaki ing wong tuwa loro sira ustadzatake utawa ibu guru sira wa idza atat lan nalikane teka sapa man wong huya kang utamane iku akbar luwih gedhe mingke saing sira faku mongko jumeneng ana sapa sira ta jumeneng sira ijlalan krana mulyaken lah maring man iki mau waqat timihalan dinginaken sapa sira ing man fil majlisin dalam pelungguhan wa ta'akhir dan mundur sira anha saking man qalilan khale sedidik wa fil hadis lan kasebut dalam hadis ana nabi ing sak temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kula dawuh sapa nabi lil ansari maring sahabat ansar radhiyallahu anhum kumu jumenenga sira ila sayyidikum maring Gusti sira kabeh yakni negesi Kanjeng Nabi Sa'ad bin Mu'ad ing Sa'ad bin Mu'ad radhiyallahu anhu wa jalan teka sapa syekhun syekh kabirun kang agung yuridu ngersakaken sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam fatwa mongko kendu teledor sapa kaum anu sangka syekh kabir mau ayu wasae awasyu ing cinta jembaraken sapa kaum lahu maring syekh kabir fakalam dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laisa ora ana iku minas saking kita sapa men wong lam yarham golongan kita sapa man lam yarham kang ora gelem melasi sapa man sogirona ing cilik-cilik kita wa yuwaqilan ora gelem ngagungaken sapa man kabirona ing wong gedhe kita ingsun wa idza dakhalti lan nalikane mlebu sapa sira fi majlis dalem majlis wasalli mongko ulo salam sira al ahli ngatasi ahli majlis wa safihina lan salam ana sira ing ahli wabdailan ngawitana sapa sira bimanglan wong alal yami kang ing atase arah tengen wa ida aratilan nalikane ngarepaken sapa sira khuruja ing metu fasalli mongko salam ana ulo salam sira aidon khalimane kala ta sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam idang tahan naline tutuk sapa hadukum salah sine sira kabeh ilal majlis maring majlis falu salim mongko becik ulo salam sapa had Faida arada mongko nalikane ngarepaken sapa akad ayakum ayen ta jumeneng sapa akad falu salim mongko becik ulo salam sapa akad. Balesat mongko ora ana sapa kang pertama iku pihak luwih hak minal akhirati tinimbang sing akhir. Hendaklah engkau perhatikan suasana majelis. Apabila merupakan majelis gembira maka ikutlah bergembira dengan para hadirin yang lain, begitu pula sebaliknya. Jangan engkau tertawa di majelisnya orang-orang berduka atau bersedih di saat orang-orang berada dalam majelis gembira. Ini tidak sesuai dengan perasaan lagi tidak pantas. Hendaklah engkau melapangkan tempat bagi siapapun yang hendak duduk sesuai dengan firman Allah Ta'ala, hai orang-orang yang beriman. Apabila dikatakan kepadamu berlapang-lapanglah di dalam majelis, maka lapangkanlah, niscaya Allah akan memberi kelapangan untukmu. Al-Mujadilah 11. Hendaklah engkau perlakuan teman-teman dudukmu secara baik, engkau tersenyum kepadanya, mendengarkan perkataan dan tidak mengganggunya. Engkau hormati setiap orang yang hadir di majelis, terutama ayah dan ibumu juga gurumu. Apabila datang orang yang lebih tua dari maka berdirilah untuk menghormatinya, dahulukanlah ia di majelis dan mundurlah sedikit darinya. Dalam hadis disebutkan bahwa Nabi Muhammad SAW memerintahkan kepada orang-orang Ansor radhiyallahu anhu, berdirilah untuk menyambut pemimpinmu, yakni Sa'ad bin Mu'ad radhiyallahu anhu.
Datang seorang tua yang sudah lanjut usia hendak menemui Nabi. Agaknya orang-orang sedikit lambat memberi tempat untuknya. Maka Nabi Muhammad bersabda, tidaklah termasuk golonganku siapa yang tidak menyayangi anak kecil dan tidak menghormati orang tua. Apabila engkau memasuki suatu majelis, maka berilah salam kepada para hadirin perempuan dan berjabat tanganlah dengan mereka. Mulailah dengan mereka yang di sebelah kanan. Apabila engkau hendak keluar, maka berilah salam pula. Nabi Muhammad SAW bersabda, apabila seorang dari kamu tiba di suatu majelis, maka berilah salam, dan bila akan berdiri, hendaklah pula yang memberi salam. Tidaklah salam yang pertama lebih patut dilakukan daripada yang terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdarilan wadiya sira ang tukimi ing yen to ngedekaken sapa sira utawa nganggoni sira ahadan ing simi makanihi ya ngedekne ahadan ing wong suci mimakane sangka panggonane ahad. Fa inna dzalika mongko sakjane mungkon-mungkon untukimu ahadan iku haramun haram. Kama kau tini keterangan fil hadis dalam hadis. Layuki mana ojo ngedekaken temenan sapa hadukum salah sijine sira kabeh rajul ning wong lanang. Beri majelis saking panggonane rajul sumaya jlisu nuli lungguh sapa ahad fi dalem majlisihi. Walakin tawassau tetapi ne gawe jembar sira kabeh wa tafasulan tegese gawe jembar sira kabeh. Wa idza qamala nalikane jumeneng sapa ahadun wong suci mimma khaliya sangka panggonane ahad fa jalasti mongko nglungguhi sapa sira fi dalem mahaliha sumarotat nuli ngarepaken sapa ahad ang tauta yen to bali sapa ahad ilahi maring mahaliha. Fala tamnaiha mongko aja nyegah sapa sira ing jalisatika utawa mahaliha mau. Fa ya mongko tawi ahad iku ahakul ing ahake bimajlisa kelawan pelungguhane ahad al awali kang pertama. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis idza qoma nalikane ngadeg sapa hadukum salah sine sira kabeh mi majlisin ing majlis sumaraja anuli bali sapa ahad ilahi maring majlis fa huwa mongko tayo ahad iku ahakul ing ahake bi lan majlis. Wahdharil wadiya sapa sira aidon halimane ang tufarike ento misahake sapa sira benasnaini natene dalem antare wong loro ila bi idnihi ma kejaba kelan oleh idin isnataini. Wa idza dakhalta lan nalikane mlebu sapa sira fi majlisin dalem majlis khosin kang khusus bi ahline majlis fala tudhihi mongko aja nglarakaken sapa sira ing ahlihi. Yang tundo iki kelawan yen to ngrupekaken sapa sira alaihi na ing atase alihi ila idza wajati kejaba nalikane nemu sapa sira fuskhatan ing luwang faslisi mongko lungguh sapa sira fiya ing dalem fushah fa iya kewadiya sira ang tajlisi yen to lungguh sapa sira wastal khalaqati ing tengahing kalangan. Fa fil hadis mongko iku ing dalem hadis al jalisu utaido al jalisu utai wong kang lungguh wasatul khalqati ing dalem tengah kalangan iku malunun tin laknati. Bismillahirrahmanirrahim. Li ana tegese krana sak temene jalisati ki mau ida jalasat. Bismillahirrahmanirrahim. Ruang lungguh sira teman dudukmu li ana krana salah jalisatika jalisatiki ida jalasat nalika lungguh sapa jalisataki fi wasati dalam tengah halaqah. Maksud lha ana krana sakjane jalis wong sing lungguh jalisatiki lungguh ida jalasat nalika lungguh sapa jalisatiki mau jalisataki fi wasati dalam tengah halaqah wasat barat lan mungkuri sapa jalisataki ba'dahuna ing sebagian jalisah bidore kelawan gegere ba'dahuna fatudhina mongko nglarakaken sapa jalisatiki ing ba'dahuna bidalika kan mungkon istidbar to ngungkuri
Faya subnaha mongko misui sapa ba'dahuna ing jalisatak wa la'anaha lan laknati sapa ba'dahuna ing jalisatakim. Janganlah engkau menyuruh seseorang berdiri dari tempat duduknya karena perbuatan itu haram. Disebutkan dalam hadis, janganlah seseorang dari kamu menyuruh seseorang berdiri dari majelisnya kemudian ia duduk di situ, tetapi lapangkanlah tempatmu. Apabila seseorang berdiri dari tempatnya lalu engkau duduk di tempat itu, kemudian ia ingin kembali ke situ, maka janganlah mencegahnya karena ia lebih berhak atas tempat duduk yang pertama. Dalam hadis disebutkan apabila seseorang dari kamu berdiri dari suatu majelis kemudian ia kembali ke majelis itu, maka ia lebih berhak atasnya. Jangan engkau memisahkan duduk antara dua orang perempuan kecuali dengan izin mereka, dan apabila engkau masuk dalam satu majelis yang khusus bagi mereka yang ada di tempat itu, maka janganlah mengganggu mereka dengan mendesak mereka, dan bila engkau mendapat tempat yang lapang maka duduklah di tempat itu. Jangan engkau duduk di tengah lingkaran. Dalam hadis disebutkan orang yang duduk di tengah lingkaran itu terkutuk atau dilaknat. Hal itu disebabkan bila ia duduk di tengahnya dan membelakangi sebagian dari mereka dengan punggungnya, maka ia pun telah mengganggu mereka sehingga mereka maki dan melaknatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaiki lan tepono sapa sira ang tajlisi ing yen to lungguh sapa sira ala hasbis taatiki ing atase melang-melang kemampuan sira. Mustaqbilatal qiblat halim madhep kiblat. Wa fil hadis mongko iku kasebut ing dalam hadis khairul majalis utai dawuh khairul majalis. Khairul majalis utai bagus-baguse pira-pira pelungguan. Iku ma pelungguan ustuk bila kang den adepaken bi kelawan ma opal kiblatu kiblat. Wang tahrisalan yento arep yento lobo minat giat lobo sapa sira ala majalisil khair ing atase pira-pira pelungguan kebagusan. Alatiya majalis tastafidina kang ngalapaita sapa sira minha sangka majalis fi umuri dini ka ing dalem pira-pira perkara agama sira diniki au dunya kita perkara dunya sira. Wa tabtaidi lan ngedono sapa sira an majalis syari saking pira-pira pelungguhan Allah. Al majalis lagi utawa pira-pira pelungguhan lelahan to lagu alati majalis layut karo ka ora den sebut sapa Allah asmane Allah fi andal majalis. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mamin kaumin ora ana saking kaum yakumuna kang jumeneng sapa kaum mim majlisin sangka majelis. Layat guruna kang ora dikir ora nyebut sapa kaum Allah ing Allah taala fi andal majelis. Illa kamu kejaba jumeneng sapa kaum an misli jifatin saking sepadane batang jifati himarin saking sepadane batang himar. Wa kana lan apa dalika mengondalikal majlis sumangkono majlis alaihim ing atase kaum iku hasratan ketunan tuna rugi ya mal kiamatin dalam dina kiamat. Wa tasani pelan yento ngedohi sapa syural majlis saing pira-pira majlis alati ya majalis fiya kang iku ing dalem alati syan utawi suci-suci minal mungkarati saking pira-pira perkara mungkar. Kayul aba ko ento den gawe dolanan fiya dalem majalis apa kimarun totoan auto doro utawa den tekaake fiya dalem majalis apa khamrun arak. Wa fil madisi lan ing dalam hadis nahang larang sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anil julusi saking lungguh ala maidatin ing atase rampatan yusrabu kang den inum alih ing atase maida apa khamru arak. Wa idalam tajdi lan lamun nalikane ora nemu sapa sira jalisatan ing pelungguhan sholihatan kang bagus fa alaiki mongko wajib ing atase sira bil wahdati kelawan izin dhewean amalan krana ngamalaken bikol lan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al wahdatu tawi lungguh izin to dhewe ku khairul luwih bagus mim jalisi suwi tinimbang pelungguhan Allah.
wal jalis utawi pelungguhan as-sholihu kang bagus iku khairun luwih bagus minal wahdati tinimbang lungguh ijen utawa dhewean. Wa iyake wadiya sira ang tadkhulu ing yen mlebu sapa sira fi majlisin ing dalem majlis sirin kang sarmar kang rahasia. Lam tut kang ora den undang sapa sira ile maring majelis. Kala yak doba supaya ora sengit alaiki ing atas sira sapa ahli di majelis. Lianaki krana sak temene siriku tata jasasina niti-niti sapa sira memata-matai ala asrarihi ing atase pira-pira rahasiane ahli. Wakat waroda teman-teman kelaku apa hadis rupane hadis man istama man tawi sapa iku istamaah ngrungokaken sapa man ila hadis kaum maring omongane kaum. Wahum khala tawi kaum lahu maring man iku karihuna sengit suba mengko den soaken. Fi udunaihi ing dalem kuping lorone man opal unuku. Ciri-cirane timah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat aira sasa tegese timah al-mudhabu kang den lebur. Hendaklah engkau duduk sesuai dengan kemampuan sambil menghadap kiblat. Dalam hadis disebutkan sebaik-baik majlis adalah yang menghadap kiblat. Hendaklah engkau berusaha dengan sungguh-sungguh untuk menghadiri majelis-majelis kebaikan yang mana engkau akan mendapat faedah dalam urusan-urusan agama dan duniamu. Hindarilah majelis-majelis yang buruk atau majelis-majelis tak berguna yang tidak disebut nama Allah di dalamnya. Nabi Muhammad SAW bersabda, tidaklah suatu kaum berdiri dari suatu majelis di mana orang-orang tidak menyebut nama Allah, melainkan mereka berdiri seperti meninggalkan bangkai keledai, dan majelis itu akan menimbulkan penyesalan atas mereka di hari kiamat. Hendaklah engkau menjauhi majelis-majelis yang tempat yang terdapat kemungkaran, seperti halnya permainan judi atau terdapat khamr minuman keras di situ. Dalam hadis disebutkan Nabi Muhammad SAW melarang duduk di majelis hidangan yang ada orang minum khamr di tempat itu. Apabila engkau tidak menemukan teman duduk perempuan yang sholihah, maka hendaklah engkau menyendiri sesuai dengan sabda Nabi Muhammad SAW. Tinggal sendirian lebih baik daripada duduk berteman dengan yang jahat, dan teman yang lebih baik lebih baik daripada menyendiri. Janganlah engkau masuk majelis rahasia sedangkan engkau tidak diundang, sehingga orang-orang yang hadir tidak marah kepadamu karena engkau dianggap engkau tidak marah, yang hadir marah kepadamu karena engkau dianggap memata-matai. Dalam hadis disebutkan, barang siapa mendengarkan pembicaraan suatu kaum sedang mereka tidak menyukainya, maka pada hari kiamat nanti akan dituangkan timah cair kedua telinganya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaiki lan wajib netepi sira atau wajib ing atase sira ang tajlisa ento lungguh sapa sira ang tajlisi fi akrabi makan ing dalem luwih parek-pareke panggonan ilagi maring sira. Wala tataharro lan aja mbingungake sapa sira sudur majelis ing pira-pira kalangane pelungguhan. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna nabiyya mongko sak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa nabi iku la yurafu raden weruhi apa majlisu pelenggahane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min majlis asabi sangking pelungguhane para sahabat Kanjeng Nabi. Li'annahu krana satemene Kanjeng Nabi iku kana ana sapa nabi iku yaslisu lenggah sapa nabi khaisung tahain dalam sekire tutuk bi kelawan Kanjeng Nabi opal majlisu pelenggahan. Wa kadzalika lan kaya mengkono yajlisu lenggah sapa ashabu pira-pira sahabat Kanjeng Nabi radhiyallahu anhum. Wa idza jalasi lan nalikane lenggah sira fi masjid fan mongko niata sapa sira itikaf.
litanali supaya merkoleh sapa sira sawaba ing ganjaran walazimi lan netepana sira ala taba ing tata krama fi dalem masjid wahdaran wadiya sira ang tal api ento dolanan sapa sira awatasi utawa gembor-gembor tembengok sapa sira atau utang larakaken sapa sira ahadan ing wong suwiji minal musalliyati saking pira rungang salat wasagilan ketungkula sira fi dalem masjid bi qiraatil Qur'an iklan maca Al-Qur'an au bi dzikri utawa kelawan dzikir au bi sholati utawa kelawan maca sholawat ala nabi ngatus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa iyyaki lan wadiya sira ang tatakallam yen ta guneman sapa sira fil masjid ing dalem masjid bi umuri dunya kelan pira-pira perkara dunya fadlan luwih-luwih anil muharramati saking perkara kang den haramake wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis saya kuno besok bakal ana fi akhir zaman ing dalam akhir zaman sapa kaum ya kuno kang ana apa hadis juhum omongane kaum iku fi masjid ing dalam pira-pira masjid kaum laisa ora ana iku lek kedue Allah fi dalam kaum apa hajatun butuh hajat wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis al-akhiri kang meneh al hadisu ta omong-omongan fil masjid dalam masjid iku ya kulo bisa ngilangi atau mangan apa hadis fil masjid al hasanati ing pira-pira kebagusan kama tak kulo kaya oleh mangan opol bahimatu rumanggang ya kewan raja kaya al khasisa ing suket wahdarilan wadiya sira aidon khalimane ang tata khotta ing tong langkai sapa sira rekaban nasi ing pira-pira gulune menungso ila ing tajiti kejaba lamun nemu sapa sira furjatan ing benggangan fisof ing dalem barisan al mutaqaddim kang dhisik kang awal ngarep wa fil hadisi lan kasebut ing dalam hadis mantawi sapa iku takhatong liwati sapa metong langkai rekaban nasi ing pira-pira gulune menungso yaumal jumati ing dalam dina Jumat utukhida mongko den dadekake sapa man jasron ing kenteng ila jahannam maring neraka jahanam wa qala lan dawuh sapa ulama inna tahrima takhatiri kopi sak temene haram ing langkai pira-pira gulu iku amun umum fi jamil majelis ing dalam sakabehane majelis lima karena barang fi dalika kang tetap yang dalam mengkono takhata min idai saking ida ilmajal jalisina saking larake pira-pira kang padha lungguh pasti korim lan ngino-ngino ing jalisin. Bismillahirrahmanirrahim. Hendaklah engkau duduk di tempat yang terdekat denganmu dan jangan memaksakan duduk di tengah majelis. Sebab Nabi Muhammad SAW sendiri tidak punya tempat duduk khusus dari para sahabatnya, karena beliau duduk dimanapun ada tempat duduk kosong. Beliau pula dilakukan begitu pula yang dilakukan sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum ketika mereka hendak duduk. Apabila engkau duduk di masjid, maka berniatlah untuk iktikaf supaya engkau mendapat pahala. Bersikaplah sopan di dalamnya dan jangan bermain atau berteriak atau mengganggu seseorang yang sedang sholat. Sibukkan dirimu dengan membaca Al-Quran dan berzikir atau membaca surah Nabi Muhammad SAW. Janganlah bicara urusan dunia di dalam masjid, apalagi hal-hal yang diharamkan. Dalam hati disebutkan akan terjadi di akhir zaman nanti suatu kaum yang membicarakan urusan mereka di masjid-masjid, sedang Allah tidak butuh kepada mereka. Dalam hadis lain disebutkan berbicara di dalam masjid dapat menghabiskan pahala amal kebaikan sebagaimana hewan memakan rumput. Janganlah melangkai bahu orang-orang yang sudah duduk berbaris, kecuali bila engkau menemukan tempat yang kosong di baris depan. Dalam hadis disebutkan barang siapa melangkai bahu orang-orang pada hari maka ia telah membuat jembatan menuju jahanam. Pada hari Jumat maka ia telah membuat jembatan menuju jahanam. Para ulama berkata sesungguhnya pengharaman melangkai bahu orang-orang adalah bersifat umum
untuk semua majelis, karena perbuatan itu mengganggu orang-orang yang duduk dan meremehkan mereka atau menghina mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Wastani bilan ngedono sira al-adati ing pira-pira pengadatan tu budaya al-qabihata kang Allah fi julusiki ing dalem lungguh sira. Fala tudkhili mongko aja mlebokake sapa sira usbuake ing pira-pira driji sira fi udhuniki ing dalem kuping sira. Au fi anfiki utawa ing dalem irung sira, au fi famiki utawa ing dalem cangkem sira. Fala tastagili mongko aja ketungkul sapa sira bitahlili asnaniki kelawan nyukili pira-pira untu sira. Wala tatamakhatilan aja ngidu sapa sira biati kelawan ana tangan sira. Bal biming dilin. Fala tatamakhati maulan aja sisi lah ya. Bal bimang dilin balik kelawan sapu tangan nantifin kang bersih mata saturi sertane nutupi cangkem. Wa atami rafisati dan ora anane bantaraken swara. Wa idza sa'ati lan nalikane watuk sapa sira fatai mongko nyelehna sapa sira minti lagi ing sapu tangan sira ala fami ki ing atase cangkem sira. To mulut sira likaliyata nasara supaya ora rontok apa rikuka. To nyiprat apa rikuka itu sira. Wa idza ja'ila nalikane teka ing sira apa atas sapu angop famna mongko nyegah sapa sira ing tasa opi qadri taatiki kelawan kira-kira kemampuan sira piang tatu iklan yato nyele sapa sira yataki ing tangan sira alu sira kang kiwa ala fami ing atase cangkem sira. Atutup iki utawa nangkepaken sapa sira syafataiki ing lambe loro sira. Baen gola balaki mongko lamun ngalahake apa tasap ing sira fagoti mongko nutupana sapa sira famake ing tutuk sira. Cangkem tutuk bidori kafi kelawan jabane pepe ira sira kang kiwa. Wala tutisilan aja nekake sapa seratan ing swara angep. Wala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam idza tasaba nalikane anggap sapa hadukum salah siji sira kabeh falado muga becik nyelana sapa ahad yaitu ing tangane ahad ala fi ing atase tutuk ahad fa inna syaitana mongko sak temene syaitan yadkhulu mlebu sapa syaitan ma'atas besertane anggap. Wa fil hadis jalan kasab bin hadis al akhari kang liya innallaha sak temene Allah yuhibbu demen Allah al utosa ing wong wahing. Wa yakru sing sapa Allah atas sapa ing anggap. Wa idza tasaba mongko nalikane anggap sapa sa ahadukum salah sini sira kabeh fal yarud mongko becik nolak sapa ahad ing anggap mau masa tak ing dalem selagine kuwasa sapa ahad. Wala yakulan aja ngucap sapa ahad ha ing ha. Fa inna dzalika mongko sak temen mongko swara ha iku minasyaitan saking syaitan. Ya tahaku guyu sapa syaitan saking ahadukum. Kala dawuh sapa ulama Innal utusa sak temene wahing iku ya dulu nuduhaken apa utus ala khifati batin atase endange badan wana syadil terengginas. Watasu belan sak temene anggap iku golek dalem iku min sikalil badan sanggeng abote awak wam tilak hilan. Penuhe badan kebeke badan kebak. Kaya milu mongko nekaaken apa tasawuf ilal kasal maring rasa-rasun. Fatu fa mongko nyendhekaken apa tasawuf ing kasal ila syaitan marang syaitan anu karena sak temene. Syaitan iku yurtihi ngridoni sapa syaitan ing angop. Jauhilah kebiasaan buruk pada waktu engkau duduk. Jangan memasukkan jarimu ke telinga, ke dalam hidung ataupun ke dalam mulut. Jangan mengeluarkan sisa makanan di antara gigimu dan jangan membuang ingus dengan tanganmu. Tetapi bersihkanlah dengan sapu tangan yang bersih sambil menutup hidung tanpa mengeraskan suara. Apabila engkau batuk maka letakkan sapu tanganmu di atas mulut supaya air ludahmu tidak bertebaran keluar. Apabila engkau menguap maka tahanlah sekuat tenagamu dengan meletakkan tangan kirimu pada mulut atau dengan menutup kedua bibirmu. Jika engkau tidak sanggup maka tutuplah mulutmu dengan punggung telapak tangan kirimu dan jangan menimbulkan suara.
Nabi Muhammad SAW bersabda, apabila seorang dari kamu menguap, hendaklah ia letakkan tangan di atas mulutnya, karena syaitan masuk waktu ia menguap. Dalam hadis lain, sesungguhnya Allah menyukai bersin dan benci menguap, maka apabila seseorang dari kamu menguap, hendaklah ia menahannya sedapat mungkin dan jangan mengatakan ha ha, karena hal itu termasuk perbuatan syaitan yang menertawainya. Para ulama berkata karena bersin menunjukkan ringannya badan dan kegiatan, sedangkan menguap biasa menunjukkan badan yang berat dan penuhnya perut, sehingga menimbulkan kemalasan. Maka Nabi Muhammad SAW mengaitkan dengan syaitan karena syaitan menyukainya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tajasya'ta lan nalikane mutah, ora mutah men glegeken sapa sira awatos ti utawa hing sapa sira fadhoi mengko nyelehna sapa sira yadaki ing tangan sira aw ming dilaki utawa sapu tangan sira ala fami ing atase cangkem sira kalayat tasara supaya ora rontok apa riku kidu sira aw tunjutung laraken sapa sira ahadan ing suwiji bijusyaniki kelawan utahan to glegekane sira. Wala tarafailan aja bantaraken sapa sira sautak ing swara sira wa fil hadis lan kasebut dalam hadis idza jasya'a nalikane mutah sapa ahadukum tugleken sapa ahadukum salah siji sira kabeh atasya utawa hing sapa ahad fala yarfa mongko aja bantaraken sapa ahad bihi maklawan karone gleken utawa hing asauta ing suarane. Fa inna syaitana mongko sak temene syaitan iku yuhibu demen sapa syaitan ayur fa den bantaraken bi maklan karone glegen karo wahing apa satu swara. Wa idza tashtila nalikane wahing sapa sira fahmati mongko muji sira Allah wa qatarotalan kasebutan temen-temen semoga apa hadis idza atasya nalikane wahing sapa hadukum salah sini sira kabeh fal yakul mongko becik ngucap sapa alhamdulillah. Walakulan baca ngucap lahu mar ahad coba aku sedulure ahad au sahibu tu kancane ahad yarhamukallah ing lafal yarhamukallah. Wa idza qala lan kale ngucap sapa aku utawa sahibuhu yarhamukallah lafal yarhamukallah fal yakul mongko becik ngucap sapa ahad fal yakul mongko becik ngucap sapa ahad yahdikumullah wa yuslih balakum yahdimukum nuduhaken ing sira sapa Allah waslam kum bagusaken sapa laku albalakum ing tingkah sira kabeh. Wa idza atasalani wahing sapa nalikane wahing ing takin dalam sanding sira sapa gulam pono kawan lam yablu kang durung tumeka sapa gulam alhuluma ing balik. Faqala maka ngucap sapa gulam alhamdulillah rabbil alamin. Faquli maka ngucap sapa sira barakallahu fika ya gulam. Barokah muka-muka barokai sapa Allah laki kaya fika atau fika dalam sira ya gulam hing gulam. Hakada kaya iki ucapan roda temuka apa hadza hakada imu wis kelaku fi badil hadis ing dalam ikhlas bagiane pira-pira hadis. Apabila engkau bersendawa mengeluarkan bunyi dan udara dari kerongkongan sehabis makan kenyang atau bersin maka letakkanlah tanganmu atau sapu tangan di atas mulut supaya tidak bertebaran air ludamu dan mengganggu orang yang kena sendawamu. Janganlah mengeraskan suara ketika bersendawa. Dalam hadis disebutkan apabila seseorang dari kamu bersendawa atau bersin maka janganlah mengeraskan suara karena setan menyukai bersendawa atau bersin dengan suara keras. Apabila engkau bersin ucapkanlah alhamdulillah. Telah disebut dalam hadis apabila seorang dari kamu bersin hendaklah ia mengucapkan alhamdulillah dan adalah saudara atau temannya menjawabnya yarhamukallah semoga Allah mengasihimu. Apabila temannya mengatakan demikian maksudnya mengatakan yarhamukallah maka orang yang bersin sunnah menyauti yahdikumullah wa yuslih balakum semoga Allah memberi petunjuk pada kamu dan memperbaiki hatimu. Apabila seorang anak yang belum balik bersin di dekatmu lalu mengatakan alhamdulillah rabbil alamin maka jawablah barakallahu fika ya gulam semoga Allah memberkatimu wahai anak kecil. Demikianlah disebutkan dalam hadis.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka lan watiya syira wal julusa ing lungguh fituruqati dalam pira-pira dalan. Fakot nahana mongko temu-temu nyegah ing kita anu saking julus ing dalan lungguh tengah dalan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa ing kana mongko lamun ana apa lungguh iku buta wajib minu saking wong faati mongko lungguh ing tengah dalanku menjadi kewajiban artinya terpaksa dilakukan faati mongko maring ana sapa sira terka ing dalan hake torek wa tawi hakahu iku kama fi qaidini ketana fil hadis dalam hadis ghaddul basari utawi hake dalan iku ngremaken peningal wakaful adalan nyegah piloro nyegah leloro waratus salam lan jawab salam wal amru lan perintah bil ma'ruf kelawan bagus wanah lan nyegah anil mungkari saking mungkar wa idza kumtila nalikane jumeneng sapa sira mim majlisi saking majlis sira pakra mongko maca sapa sira doa ing donga al-wati kang kelakuane Nabi sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa tawi donga majlis subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka ya suci Tuhan Allah mada Allah wa bihamdika kelawan puji Tuhan asyhadu nyusani kula an astune kelakane kula ilaha illa anta ora ana pangeran kecebutan astaghfiruka nyuwun ngapura kula ing Tuhan wa atubu lan tobat kula ilaika maring Tuhan dateng Tuhan faman mongko tawi sapa mongko kala kelem ucap sapa dalika mongko subhanaka Allahumma ghufira mongko ten sepuro lahu timan apa ma barang kana kang ana apa ma iku fi majlisi ing dalam majlis man janganlah engkau duduk di jalanan sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah melarang kita untuk melakukan itu. Apabila harus dilakukan maka berilah jalanan itu haknya, yaitu seperti yang disebutkan dalam hadis hanya jalan yang menjaga pandangan dari yang terlarang, mencegah gangguan, menjawab salam, menyuruh berbuat baik dan mencegah perbuatan mungkar. Apabila engkau berdiri di tempat duduk maka bacalah doa yang diriwayatkan dari Nabi Muhammad SAW. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Masih engkau ya Allah dan segala puji bagimu. Aku bersaksi bahwa tidak Tuhan selain engkau. Aku mohon ampun dan bertobat kepadamu. Barang siapa mengucapkan itu diampunilah dosanya yang terdapat di majlis itu. Allah.